Go. Monggo Pak De. Mireng yo, ayo mireng yo. Tak udange, tak sayangi anakku sing bagus dhewe. Anakku Pak Tukino iso pinter sekolahe. Aduh sayang sayang, aduh sayang. Tembok teng selone mas, jare kapok mas Nur. Kok tanda maneh kaya ngene rasane nongko. Irang legi ditambah gula mas, kaya ngene mong nandhang tresno. Dina wengi ngaton neng mata, anak lanang dhewe, anak wedok dhewe. Kalembare godhonge kono Pak Tukino, aku sabar sawetara. Aku sabar lho Pak, aku sabar. Nganteng tajem polatane, tembok ning jalane Pak Kancil, jaremu kapok kok tanduk maneh. Aduh sayang Pak Denuri, aduh sayang. Ayame kuning mas, ayam puyeh lagi nyanding. Terong biru aja mbok untir, yen mbok untir warnane ungu. Bojo wong aja mbok esir Pak Kancil, yen mbok esir sing duwe nesu. Darak disamper gede, mae cerek orang hampir ke. Aku denge tak sayangi anakku sing bagus dhewe. Anakku Pak Tukino iso pinter sekolahe. Masuk Pak Gino. Tak sayangi anakku sing Pak Denuri. ayu dhewe. Besok yen wis gedhe keluargane wong tuane, dari mana datangnya lintang, dari sawah Kelasnya Pak De. turun sekali. Dari mana datangnya cinta, dari mata turun ke hati. Ya Pak Denuri sembah nuwun. Ya ya ya. Ya Oh ya ya ya. Paling penak, Mas paling penak kangen karo apa? Garingan Mbak Ade. Enak ya. Ayo Katur Mas Reza ugi Mas Setyono. Ebre ayo Praji Mantoro Indonesia. Keluarga besar Putih Dek. Wonogiri Sukses. Sisih Kidul. Yuk.
Sambungku mung wajib lalu berbeda saremu kelawan garwamu Kang Mas Kandratine sakit muring lestarine ati Monggo, Om. remuke atiku iki yen banjur ngelingi bocah telu kuwi opo tenan sida dadi cah telu tak ganti dikopo gemati Nol Dalem. Ki mau semaringen Pak Marno. Nggih. Ibu kan dereng. Oh nggih. Ibu pripun Ibu dilanjut mulih napa mboten Ibu? Niki nyuwun sewu nyuwun bocoranipun menawi Pak Marno niku biasane Wonogiri kan bakso dan lain menawi Pak Marno nyuwun sewu di bidang napa Bapak nyuwun sewu? Oh nggih. Pripun Mas? Oh bikak warung pokoknya segala macam sih Pak nggih. nggih. Mudah-mudahan tambah berkah barokah. Nggih, matur sembah nuwun nggih Pak nggih, wo piantun Wonogiri iki nyah-nyah kok Pak. Heeh. Nek kowe kok ora. Eh? Liyane iki nyah-nyah sing ora kowe tok Dik. Lah mbok sumpah. Apa ya Dik? Mentak. Mendah boyo lho no. Boyok kowe boyokan Dik ya Allah mari. Mendah boyo itu sita urip lan atiku mesti kadung mulya jor lair putri Solestyo terus bisa nyuwara iko kadung srata Dek Meno. ayo Pak No Sampai bawah Dek. Sampai bawah. Sampai bawah. Sampai bawah. Sampai bawah. Sampai bawah. Sampai bawah. Sesak lebu sedeng enak. sesak lebu sedeng Enak. Pegel ngadeg dhewe. Sing gedhe Pak ngapuramu Mas bepujanku jajantong hatiku akange na sambungku mung wajib lalu ngrubeda saremu kelawan garwamu Kang Mas Kandratine sakit muring lestarine ati piratine lan ono ingkang garuwe yo mung akibate aku mung sampai bawah ku iki depan alalala yeli yalalalala bocah telu iki ayo meneh oke omo tenan sida dadi candel tak ganti dikopo kemati Aku sing bakul jamu, bapake kok sing kuat ya. Pak Aku Ek sing bakul senadyan jamu. sepuh Deno jangan salah. Lah nek kowe yo walaupun bakul jamu kowe kan kakean.
Kenapa? Akan lari. Lari pagi, lari malam. Oh, itu kudu tuh Pak No. Sisi kile kula pun anu lho Pak keju lho Pak. Jenengan mboten Pak. Oh ya. Mendah apa? Mendah boyo no. Mendah boyo